Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita ngaos menika ten pundi pun mawon kita pun nglampahi boten saged nggih mengenal alam ingkang disyariataken dhateng Allah, alam ingkang dihakikataken dhateng Allah, alam ingkang dimakrifatullah, napa malih makrifatullah. Tapi ten mriki panjenengan kalian kula alhamdulillahirabbil alamin tasik ditakdiraken dhateng Allah menika sisai umur pun lebih dari 50 menika panjenengan diparingi ingkang semrap melalui jamaah sing boten tapi kados nggih menika niki nggih alhamdulillahirabbil alamin. Panjenengan pun ngalami napa ingkang disyariataken dhateng Allah menika wadahipun fisik niki sesungguhnya syariat nggih. Lah niku mung ten lebete menika makrifatullah suwen pun nggih kersane doktrin panjenengan ingkang sing panjenengan pirengaken sing jenengan yakini kala wingi-wingi menika kados pemimpin agama sing sak temenane kenyataanipun beberapa tahun sampai umur 50 niki panjenengan boten ngertos niki wadah niki wujud ingkang manungsa niki syariat lebetih makrifatullah. Napa makrifatullah niku nggih niki mongko kunci utama masuk ke dalam makrifatullah adalah ten syariat. Mongko syariat tanpa makrifat saged ndongeng maca batesane maca nggih menika napa malih panjenengan nggih digoro-goroi aja nglakoni ilmu iku sesat, duduk turunane ulama, duduk turunane Kanjeng Nabi, gak ana darahe Rasulullah. Engko gendeng engko edan, kenyataane punten mriki mboten enten napa-napa. Nggih, panjenengan salat secara syariat ngadhep ten kiblat. Lah niku maka fisikipun panjenengan didamel berputar. Nah niku antara huruf mim yang di dalam diri dengan huruf mim yang di dalam alam dunia di luar diri ini saling tersentuh sehingga panjenengan kalian pun kula diparingi semrap ilmu ma'rifatullah. Lah niku nggih sampean salat keluar di dalam diri ini ada ayat yang sesungguhnya tak bisa dibaca karena tanpa faroat, tapi itu bisa tertangkap oleh keimanan ini. Itulah suara Allah, karena ayat ini yang bisa bersuara yang ditangkapkan oleh akal itu dengan suara kita sendiri. Kalau panjenengan nggih dengan suara panjenengan kiyambe moko panjenengan ngerti apa yang keluar di dalam tubuh ini. Kenapa kita sholat sampai diberitahu ilmu oleh Allah. Itulah di dalam diri manusia kemarifatullah wan itu ada, sehingga terbaca dengan suara kita sedang menghadap kepada Allah sholat syariat, tapi diperjalankan seperti itu. Lalu ayat itu berbunyi dengan suara kita keluar dari dalam diri ini, inna sholati manusuki mamahyaya mamamati, hidupku matiku sholatku apapun artinya itu diserahkan kepada Allah. Mongko Allah menika dados ingkang mung diajaraken dhateng Allah kiyambak. Maka sejatinipun guru hakiki kekal abadi sejati nggih menika Dzatullah Ar-Rahman Rahim. Salat ingkang syariat niku hanya
oleh akal. Nggih, ngertos. Lah niku mokoh panjenengan mangke salatipun panjenengan sak temenane ngadhep dhateng Allah, eling dhateng Allah. Niku atos-atos panjenengan kita salat wingi-wingi menika mung sekedar salat sehingga tidak ada terasa nikmat sewaktu kita melakukan salat, sehingga kita sering salat bicara dengan akal sendiri. Nah niku fisik kita menjalankan syariat termasuk sholat 5 waktu itu, tapi akal kita menjalankan kehidupan sehari-hari sendiri. Nah iku akal yang di dalam diri inilah salah satunya juga yang bisa berpasrah diri kepada Dzatullah. Niku akal umum ingkang sifat kemenungsaan kita niki, lek kita saged ngedem ngerem hawa nafsu menika, mokoh Allah Dzatullah menika ingkang ngatur panjenengan. Sesungguhnya di dalam diri ini banyak alam-alam yang dirahasiakan oleh Allah. Nggih menika makrifatullah, termasuk niku wau ingkang kula sanjang elmune panjenengan damel sak temenane salat terutama dados cagake langit lan bumi niki. Salat ingkang utama saged ngerubah perilaku kehidupan sehari-hari. Monggo menika kula kalih panjenengan selama niki salat boten ngerubah sifatipun kula kalih panjenengan. Sing enten hawa nafsu mawon, sing enten kepingin dielem mawon, sing enten kepingin nomor 1 ae, tapi ten mriki panjenengan pun semrap elmune mung fisik niki dados wadai syariat. Mung ten lebetih awak niki dados perilakuipun Dzatullah Ar-Rahman Rahim. Mung fisik niki mung dados saksi diri bahwa masih banyak di dalam tubuh ini alam-alam yang tak tertangkap oleh akal, tapi bisa dimengerti melalui sholat menikah. Termasuk di dalam diri ini ada alam Al-Quran, termasuk di dalam diri ini ada alam Nurullah, termasuk ada di dalam diri ini ada Nur Muhammad. Moga kula kalih panjenengan niki saged nglampahi semerap niku sinten mawon panjenengan menika, sinten mawon turunane panjenengan menika, sinten mawon mbah buyute panjenengan, asalkan panjenengan mau untuk berubah, maka ayat yang disyariatkan oleh Allah, berusahalah, jika tak berusaha takkan kurubah. Menikah intine nggih panjenengan artos sekiambek, lek panjenengan berusaha krana duniawi nggur oleh kebohongan, oleh dunia sugih ditinggal mati. Tapi kalau panjenengan berusahalah, jika tak berusaha takkan kurubah nasibmu. Tapi panjenengan ngelampahi mengenal Dzatullah, maka ilmu akan diberikan kepada Allah. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.